bangir duwe sapa dik janggut nyanyi janggute sapa dik bisnya duwemu bathuk nonom bathuke sapa dik kene nyanyi duwemu janggut nyanyi janggute sapa iki piye iki piye weke sapa aku gak mikir apa-apa, oh. Mikir apa? Dapete utah. Gue iman ya. Gue iman iki mau jatahku malah diutah nongil. Ya Allah, kan ini sepondok-pondok tapi paribasannya kayak wong nyebar jagung dura tukul. Kan ini sepondok-sepondok kurang ore ya. Gak apa-apa ditunggu nih karo. Saya duwe omah dhewe ya ngil. Mbak Nyatis. Yang penting Mbah Muji wis hasil kajate. Alhamdulillah. Iki mah wis dudum kantong. Ana sing tok pecut, ana sing tok pacul. Nggonku kok ora ana ya ngono iku. Kowe ya ora ana ngono iku. Gak. Nek ngono gak piye? Oh gak usum nek nggonku kok. Usume terus kepiye? Tandur nek iki ya belo mau umroh. Umroh apa kepepes ya wape kebuku dunguyo iku. Aku manggon nek nguriku ya seneng ya ora. Umo piye tak ngono. Manggon nek nguriku senengku ya cerak jamenan. Senengku. Senengem. Lah ku ora seneng diliwati wong wedok-wedok do nguyo kok. Iku mau ngil. Ya Allah mesakno lah. Ki ya ndungu swara uyah barang lah wong wedok ambi prawan ambi setua-tua ngono iku. Nek pipise ngono ku aku gak patek ngerti. Lah nek kowe ngerti titenane nek pipise perawan karo. Alah aku ya apal ngono aku maune ya penjaga WC ning gone terminal yo ngil. Piye-piye aku ya ngerti lak swara kaya ngono iku. Dadi upamane pipise wong sih perawan. Alah aku ngono ku apal. Mau aku piye-piye ngono ya penjaga WC ning gone terminal. Kan gua anggap lebih perawan angil. Wanya aku tak buka rongewu ae. Rongewu lah, kue kan aku niteni suara. Niteni anggap perawan medun kobes kan aku. Tetek. Cerit. Kan aku perawan tak niteni. Oke nih perawan. Cerit. Kan aku perawan. Perawan. Saya ini nak wes di bojo. Di bojo. Aku ya apal kode tak niteni ngil kan aku. Titenane biar. Alah gampang. Wangger konggone modul bis, bis. Wangger medun wis kebelet ngono iku. Cincing-cincing ngene iki ya angger mek. Kaya rem. Kaya kok go sengsok. Iku nek wis di bojo. Lah di bojo. Lah nek nguyohi rondo. Malah ngerineh. Ye. Apa nek rondo-rondo wis jarian ngono iku lho ngil. Wangger deprok. Brok ngono iku langsung cawuk ngene-ngene kok. Ora klepeh piye jarine ngono iku. Ning ya ora apa-apa apal ngono iku. Wong iku sing penting diparingi sehat. Alhamdulillah. Seger waras. Seger kuwarasan awake dhewe iki ya sisa-sisa corona. Ora masalah wong perkara corona iki wis corona wis ilang. Lah nggih ngel. Saiki muga-muga do nyambut gawene do diparingi lancar kabeh. Alhamdulillah. Dulur-dulurku kanca-kanca seniman kabeh bengi iki nggone pentas ning diae tak dongakno muga-muga do diparingi selamat. Amin. Jenenge tunggal sak profesi iki ya padha-padha saling mendongakno. Nggih, nggih. Kono ya didongakno ning kene ya didongakno. Didongakno kabeh. Penting seger kuwarasan kabeh. Nah, luwe-luwe Mbah Muji dalam sak putrane, sak putune, sak wayahe kabeh
iki didungakno Mbah Muji panjang yuswane. Panjang yuswane. Gampang ling golek rezeki. Rezekine mujuragan iki kambak ya bos sapi, bos nah, pedus lho Mas. Mas Ateng, Mas Ateng sak keluarganipun iki mam tak kon munggah ya mah bar mangan terus turu. Ngapa malah turu ngene iki ndek. Kalau ijeh sego uduk semono kene. Ya sengko awet dhewe ora ketang sisa-sisa lang tak pangane. Ya ora sisa iki jeh enak kok. Ya jeh enak anje aku durung maem dhewe lho iki mau. Lah ke moh mangan. Lah aku turu. Mulane aja turu terus wong nak turu iku ora entuk rejeki. Aku ya iki mau turu sorean ya awak dhewe keselen ya ngil. Keselen lah apa? Iku mau juget kanggone ratan kidul nganti tekan ratan wetan. Wong barang cerak kok sing penting ra aja perkara kesele. Apane? Mbok gawe iki ning nggone rakitan ning nggone dulure dhewe, nek nggone kancane dhewe disemangat-semangatno. Lho piye-piye tak semangatno lho Nil. Wong apa dhewe kaya Pak Ateng iku wis kaya bapakku. Nah. Keluargane Bu Nyate sih wis kaya keluargane dhewe. Butuh beras mang kilo 10 kilo ya digawani. Lho iya teh iki tak takoni tenan. Usung corona dinginane anggar berasnya tak usung sak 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 kok. Sak sak aku gawaku. Oh berarti bok gawani sak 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 sak. Pinter ya. Lu pinter keluargane dhewe ambi aku kok dianggep anak. Yo ora satuku, ora satuku sumpah tenan, langsung sak sak. Langsung sak sak. Agi kowe lak anut barbar sesuk. Iki biasa waki. Ngene ana WA totalan nangil ora. Orang totalan nak kue abi aku. Nah, uang Pak Ateng iki paribasane yo kaya bapakku dhewe. Lah mulane ya. Penting aku nak kudu guyu. Ya Allah. Arabiah pancen luar biasa kok. Awet dhewe. Ora perkara awete larise anggur kono tung ana Arabiah. Ana dhewe. Ana tung ana Arabiah. Tapi ya alhamdulillah disyukuri. Sitik dum sitik, berah ya dum sitik ngono ae lho. Ya ora perkara dhuwit rezekiku sitik ya alhamdulillah. Diparingi akeh ya alhamdulillah. Sing penting iku barokah, barokah. Mulane ndek sedhuteng Arabiah. Barokah sekot biane. Sutinge moh dhewean. Lho. Iki ana wong pira? Anak buwe wong papat lho ngil. Maksudnya iku sak garwane dijaki iki sing nyinden ndak bojone ya. Nggih, bojone arep. Wah, sal keluarga dijak kabeh. Alhamdulillah, sepenting guyub rukun. Nah, mbut gawe. Mbut gawe sepenting anggar guyub rukun, awake dhewe ya seneng. Lho, sing penting iku atine iki diseneng-senengno. Heeh. Aja disusah-susahno. Guyu ra kudu guyu diguyok-guyokno. Bape apa sapa sing gelem guyu sak menit insyaallah umure tambah setahun. Alhamdulillah yi. Nek 2 menit tambah 2 tahun. Nggih. Gelem guyu sak jam terus mlebu rumah sakit perkara edan. Iya, lan aja guyu terus. Aman guyu kuwi ana rime kok. Heh, guyu ana rime. Lah kebablasan iku mau dadi ning nggone rumah sakit. Heeh. Dak ngono lah. Kuwi ya ana rime sithik-sithik ngono aku. Aku tek gumun karo kowe. Gumune kepiye ngira? Ora tau ring mecit tek kalungan tasbih. Astagfirullahaladzim ngil ngil. Iki mau-maune ya mondok lah ke mondok kok nggone Jawa Timur. Nek nggone anu Mbah Gus Dur ora lagi mondok nek ndi nek gole tebu coklat goblok eh tebu aja tepone ning mono barane goblok iku lho nek tebu coklat tebu ireng ngono ora iso mondok nek tebu coklat maune iku waktu tebu iku kan dhewe coklat begitu kobong dadi tebu ireng remasanem wong ke kalungan tasbih nyekeli tasbih kadang kliwat tok kok iso kliwat te ora kene wong tasbihan piye jajal nek lho aja ngenyek aku angel piye-piye aku pondokan kok jajal kena wiridan piye wong kowe kalah karo kodhok karo kintel lho kok iso iku ora semacam-macam kowe wong kodhok karo kintel e kulina wiridan kok nah mbok dungokno nek wayah udan piye
Kul ing kuntum. Alah ibu. Kok kul ing kuntum? Bagi ngono lho, nak remar kapodo karo wong wiridan. Tong ngono. Pipi. Lah wong wiridan iku pancen sak ngene. Ya wong nyekeli tasbih wingi nang ngene. Lho piye ra ngene? Lho aku ki kelono modho lho, Gil. Malah keliwat kabeh. Lho kepiye? Jajah contohnya saya bener ini kepiye? Siji-siji. Lho tak jelok-jelok ngeri, ben cepet tau ngil. Siji-siji. Piye? Subhanallah. Ini. Lah kayak mincati ngono iku? Iya no. Masa? Ini malah gelis kue. Lah malah gelis. Aku tak jelok-jelok ben cepet tau ngil. Iki beratnya 100 deh, 99. Jadi ini tak cepet no. Jadi ini lah misalnya no apa-apa, aku bener orang kesusu. Kesusu kok bener cepet no. Lelah, si pindah ini gak kesuen. Mulanya tasbih ini dinggo hitungan nek wayahe do wiridan. Mulanya nek jaman bae durung ana tasbih. Iki nganggut tangan. Nganggut tangan. Lah terus? Iki ra ana nggut-nggutane. Gitu-gitu ya bisa dihitung? Iya. Nah, contohnya kayak piye? Ya pokoknya ini berarti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 11, 15. Berarti semeneki 15. 15, lah nak peng pindo. 30. Nek 30, 3, kudune peng... Iki mau 15 ya? Iya 15. Itu peng pindo, berarti peng papat tambah 3 ngono. Peng pindo tambah telu. Nah, berarti telung buluh. Telung buluh telu. Iki besok yo dadi seksi sok nek kowe nek nggone kono. Kono ndi kok amun kono ae. Metese. Kok kan metese barang maksude. Aku takon tenan. Ndi? Yo nek nggone alam kono lho ditakoki. Alam apa sik ka jelasno. Alam kandungan. Tak gocok engko. Mas iki go wiridan. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Ora ana selawat. Subhanallah ngono lho. Ora selawat. Iki go wiridan. Mulane saiki iki digampangno nganggo tasbih. Mulane iki jaman wis akhir, ayo dos regep nggone manembah karo sing kuwasa, aja lali wiridane. Oh iya. Luweh-luweh maca istighfar. Wong sampean karo aku iki ora sempurna. Iya awake dhewe yo. Jenenge manungsa iki ora sempurnane. Nah, iki ana kesalahane awake dhewe. Lah wong manungsa iku ancen tukang gawe salah lan dosa iki manungsa. Ini tak delok kok kowe kakehan salah. Sapa? Kowe. Lah nek aku salah yo njaluk ngapura kan. Lah ngono ae. Nah, wong njaluk ngapura ku luwe HP. Yo wae HP yo. Salah dak njaluk ngapura. Ya kudune njaluk ngapura terus ya walaupun awake dhewe ana benere ana salahe awake dhewe kudune njaluk ngapura. Ngapura iku luwe HP. Mulane wis nurute sampean wong kowe unen-unen dari dadi kiai barang. Aku ku gak kiai kok. Aku jane aku ya wis ora ngetoprak. Lho lapor nek ora ngetoprak kowe dadi badut kene duwite ya akeh kok. Dak perkara iku Apa? Aku iki ya lagi bar kok kulon wae. Alhamdulillah nggih lak sampean kok nggone kulon. Alhamdulillah lak sampean saka kulon. Mas Sam kok Mekah? Lho kok kulon kok dilarang kok nggone Mekah? Bar umroh pemunggah kaji aku seneng el. Kok kulon kok aku ora kok ora kok Mekah. Ning ndi? Kok Mambung. Rumah saya kok nek iki kok berbareng kok nang gunung Mambung. Nek Mambung apa golek suwike kowe. Aneh-aneh. Wong aku Mambung e suwike ra roh nggone sesa derna ya. Malah. Ya ora salah tak terus nang gunung kono. Tak nang gunung kene ae lho nang gunung. Pundi? Nang gunung iki lho tai apa? Rebang kan kene. Kali Untu. Kok Kali Untu ae? Apa? Kono lho. Ndi? Mbok seneng ana dagingnya mau lho.
Ora roh aku nek kono iku, nek kancaku apal nek kono. Oh, kanca apal? Nek aku ya alhamdulillah tak lewate tok. Ya ora apa-apa. Sing penting donga dinunga. Donga dinunga awake dhewe niki nderek ketoprak Panji Anom. Alhamdulillah. Menawa alhamdulillah saking mriki ditimbali meleh dukoten pundi. Wong wayange nggih sae-sae. Ya. Dagelane ya barik-barik ngeten iki. Nek sae siji aja turu malah ya. Mau tak kon dandan. Kok dandan kok malah moh. Moh aku lek perkara iki nang omahku dhewe kok dadi badut. Aku ngurusi ngene iki ya sir aku bilang. Aku sakit tukang orjen ayo dot nyanyi. Ayo Mas, niki lho. Engko bar iki tayuban. Heh. Lho iki kok kepiye maksudan? Wong aku kape nyanyi malah mbok jak dom. Eh, yo. Ayo jajal. Ayo Pan. Iku jumelekan ta apa? Jumelekan ta apa iki? Ngono kok njaluk bayaran. Ayo Pi. Kok malah saenam dhewe iki iki. Kayane betentengan ngene malah keplek-keplekan karo londo kowe. Kayak kok nak dijantur londo. Ngono Pak Ateng mau ya dibayar sik kok. Sapa? Nah, iku wah. Ngono dibayar sik. Ayo. Aja mikir sambatan dianggep nggone dulure dhewe. Kandhani kok. Yo pelah tapi lek dibaca siapa Mas? Aja ngono. Ayo, kok bola sembuk kono. Mas ke nyanyi apa, Mas? Dalam sampe nyanyi apa? Nek nah, aku yo dandut ta wong ngono. Nggih wong lan wedok-wedok dandutan, aku ya pe dandut to. Ayo, ndas pas dituruti, Mas. Lagune dene ada sak lagu wae kok tak yo kok terus disambung kali tayubane yo bapak-bapak cinta dan air mata wih menangis ke berarti yo ora no lha piye kok cinta dan air mata iku Mas aku gak panjak iku mam ngopo remasa mburine Mas Tomu opo bakune panjak aja ngono iku sedih napa sih ayo bersama Panji Anom ya campur sari go isan-isan iku lho Arabiah Arabiah let's dream it yuk. Mas Du kakak Dedi ini dah walau ku menangis darah
terbaik untukmu. Cintailah dia, sayangilah dia sebagai suamimu. Kini ku harus pasrah dan berdoa, semoga kau bahagia bersamanya. Musnahlah yang tersisa hanya air mata. Arabia Production. Pisan ngono wis enak. Wis dikukut saiki gamelane. Ayo Mas Tomu. Adek bokon bawa ke ora nyawer. Benang biru besok dirum. Benang biru besok kita dilanjut lagi di pati. Anggare prei. Kukuti ae, aku tak nganggo gamelan. Ayo Mas. Gamelan kemawon ditayukan. Ya. Gendinge apa? Ndoro. Jenenge lagune apa? Tayuban apa? Tayuban. Nggih. Anu. Iku lho Pak, lali aku. Ngidam sari Pak tak bawa Pak. Kanggo ngulur wektu Pak. Dadah Mas Garon. Sepinten? Doang ayu peput seneng hati cocok kanggo lek-lekan di mat-matnon. Alhamdulillah nggih Mas nggih. Iya, bener iku. Kepenak esok pore ngene. Kaya ngene wong nandang asmara. Hah, ngombe kopi segere sak pore ambe dilungokne leyeh-leyeh. Pol. Wah, pol enak sak pore. Apa to awakku dewe
Bo, Mas Sapawi, Mas yuk. Bari kita bari kok. Ayah. Duh Dewa Jawa. Takung. Welason nombreng wa ma mi wayahe wayahe besok kapan katekan jejer lan wong segerilah yo yo segera umpamakna nironah kodho tanpa prau sasak sarah den pepetri siap lo mas mas Tomu ngidam Sarias, ya kendangin apa pak? Ma Arabiah Production Eko Wayu. Ya gue aja. Yuk yuk semono jadi prasetyan ning ati tansah kumandel ing netra rinoso karoso
wes suwe ora ketemu temu pisan dadi pikiran ketemu temu dan manjane wes suwe ora ketemu pisan ora bisa nyandhe wes suwe ora jamu jamu pisan godhong melati wes suwe ora ketemu temu pisan dadekke ati suwe ora matembe pisan carite kawung wes suwe pisan ning sira bingung galeng wayang ngono sate gawe kayune sate kenae yo sambungan ora gawe kenane ati wes suwe ora jamu jamu pisan godhong kecubung wes suwe ora ketemu temu pisan ning pikir bingung alhamdulillah ya man pripun nyekar sampean nyekar monggo lho nyekar nopo pun sembarang karo ngranti momongane lho momongane iki sampun dugi lho monggo lah kae sapa monggo lah ya monggo iki ora ana lah kae kae monggo ngene ya timbang kowe karo aku iki kangelan golek ndarane dosa-musur, buk menawa ana pawarta sing ayo ya. Kabeh mau nek sing satu. Gusti
karyo jagat kuwi ora apa-apa. Nanging siksa wiji mati nista uripku bakal kambyangan kaya migre pinjing sing wayah kangkan cocok. Kangekang rumangsa muka sajroning batasku. Kok bisa luku? Awit karwa kula kang mes panci asmara bangun. Pun boten tresna malah kaliyan kula kang. Saiki aku arep takon karo kowe. Apa siramu isih seneng sing tresna lawan? Yai bang. Kang. Kula menika tesih tresna sanget kaliyan kang mas panci asmara bangun. Ngantos kula mboten kiyat urip wonten ing jagating pepadang menawi mboten sesarengan kaliyan kang Mas Panci Asmara Bangun kang. Nek panjenengan sliramu sih tresna lan Yayi Bangun, aku bicara. Kowe sesiki ta? Sangat sakit pinanggih penjenengan iki sakit langgakan wantaripun buju kula kalau Candra Brana ateges Jenggala sak menika sampun tentrem tentremipun Jenggala mugi-mugi lumeber ingkang hamengku gati matur Mbah Nuwun sanget sampun ngrawuhaken pagelaran ketoprak Panjianom selamat to sing nanggap salam to sing ditanggap sawetawis Panjianom nyuwun pamit assalamualaikum.